cabut nyawamu jabutan awas wedan Bang ngapa ya muda bingung aku Tra mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon budal ditunjukke sik ditunjukke kaya apik-apik kok kaya kutuk to gong kutuk ndasmu man-mangkel aku ben nganu aku ora entuk kesempatan ngantem ya mau dipati nganti giloro Bagong wong edan kagatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ing pancen aku nglenggono lupute anakku pancen wis pancen disengaja mula guru mbok ya aku wene ana pangapura ora Bagong sing njaluk pangapura ning bapakne Bagong sing njalukke pangapura karo Bathara Guru supaya anakku Bagong aja nganti diboyong eneng kayangan aja nganti diwenehi pidana merga nggone wis keladuk wani nibake sumpah aja ya guru ene ana pangapura ngapa to Pak aku arep dijak nang ndi ya Pak kowe arep digawa ning kayangan alhamdulillah cah kae radong kok ya kowe kok malah alhamdulillah ki apa wae lah arang-arang wong sing ngerti kayangan ki pukulan kula sagah dipun beto wonten kayangan kok tapuk sandal cangkemmu ngapa ya Pak ngapa ya Pak kok ngapa ya Pak terucat ngapa ya Pak kowe diboyong Bathara Guru ning kayangan kuwi arep diwenehi pidana merga kowe wis tau tatesuki lagi wae sumpah nek kowe arep gugat ning kayangan nek ora entuk Prabeya nggone bakal bangun aku ra elek-elek karo kowe to lho edan sumpahku tekan kayangan Pak nyatane dewaning dewa mudhun ning kene kok aku wis ngandani karo kowe ucapmu iki padha karo ucape Semar mula nek ngucap ngati-ati kowe diunggahke ning kayangan ki arep dipidana arep cemplungke ana ing kawah Candra Dimuka asik aku urung ngadus dasare Pak wah jan bocah iki Candra Dimuka ki apa le Candra Dimuka ya apa Candra Dimuka ki neraka waduh ngapa salahku kowe sumpah kuwi mau ame sumpah kok mesa sumpah Bagong kok gawe geger kayangan Bagong pripun mula gelem ora gelem kowe kudu tak boyong eneng kayangan dina samengko kanggo nglunasi apa kang dadi utangmu kanggo ngapokake aja nganti sira wani ngucap ing sak kepenake dhewe weh lah ya moh yen kita ora gelem kita bakal ulun ruda paripeksa jalanan prapta ulun ana ing wismamu wis nganti sak kathahing para durandara para jawata ing bakal ngruda peksa kelawan kowe Bagong mula wektu dina iki Kakang Semar kula nyuwuni dipalila dhateng jengandika Kakang Semar Bagong badhe kula boyong mangke kados pundi kawontenanipun Bagong menika wonten purba wasesanipun ingkang rayipun Manikmaya kosek adile wong luput ki njaluk ngapura mongko sing njaluk ngapura ora anakku sing makili bapakne njaluk ngapura ewadene adreng nggonmu kepengin boyong karo Bagong saiki ngene wae gandeng aku lek ku njaluk ngapura karo kowe ora wangsulan mbok tampa apa ora aku tak nanting karo anakku Bagong pripun Pak nek kowe digawa Bathara Guru ning kayangan sagu apa ora sagu
Nek kowe diboyong ning kayangan saguh apa ora? Ora, Pak. Ah, bagus. Nek kowe ora saguh tegese Bathara Guru arep meksa karo kowe. Nek kowe arep dipeksa karo Bathara Guru, kira-kira kowe piye? Ngibarate kaya dene cacing kepidak menungso. Kecekel tukang mancing. Dinggo umpan. Ora tekan gone kanggo nglawan ngomong wae. Cacing kepidak menungso ki ngolet. Butuh bales, Pak. Aku ki menungso. Kedunungan perasaan aku ra ndek niat gawe geger kayangan. Niatku men supaya apa penjangkaku iso kasembadan mula nek nganti aku arep digoneng kayangan, aku ora sudi, Pak. Aku moh nek aku dinikah Bathara Guru. Kowe krungu dhewe to. Bagong anakku ora gelem kok gawa ning kayangan. Mula gandeng Bagong ora gelem, aku bapakne ya mbudidaya supaya kowe aja nganti kelakon boyong karo anakku. Mrai ngaten kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah wantun kalian Kakang Semar. Kowe iki wani karo aku ki jane wis ket biyen. Ming mergo mbok kowe nggunakake tata krama basa sing alus, ning jane Semar iso maca legetaning atimu aku wis iso maca. Kowe wiwit aku ijik mapan ning kayangan ki jane kowe sengit karo aku, mula aku tok setrakake kanthi cara tok wadul karo Bapak Sang Hyang Bathara Tunggal. Aku mbok arani kepengin dadi dewaning para dewa, terus aku mbok fitnah. Kowe matur karo Sang Hyang Tunggal nek Semar karo utawa Esmaya karo Tejamaya do gelut padha rebutan kepengin dadi dewaning para dewa. Tumuli aku dihukum dening Sang Hyang Tunggal. Kon mangan pagering gunung jagat sisih wetan lan kon mangan pagering gunung jagat sisih kulon. Nganti bubrah ragaku kaya ngene tumuli aku mudhun ning kayangan. Terus panjang kamu kelakon dadi ratu ning para dewa. Janjane kowe iki ragil ora duwe hak tumraping kayangan. Ning merga saka apa kagawemu nganti aku disingkirke saka kayangan. Ora merga kowe nduweni rasa gething keburu sengit karo Semar to, ha? Hah? Bathara Guru ulun boyong ning kayangan. Cemplungke sapiteng. Luputan tumrap Semar Badranaya. Ayo ora, kowe wangsulan, ayo gage. Mula pendak-pendak kowe mudhun ning jagat, pendak-pendak kowe gawe srana. Kuwi mesti supaya kowe iso mateni karo Semar merga kowe iki rumangsa keganggu. Lemu dadi dewa ora tentrem, lemu dadi dewa ora jenak, merga aku ijik urip ana ing jana luka. Mula kowe pendak-pendak gawe perkara. Kowe pendak-pendak mbibiti perkara karo Semar, sirmu lak ming kepengin jangka karo aku to. Kaya iki kowe bakal mboyong karo Bagong. Kowe ngerti nek Bagong ki ayang-ayangane Semar. Nek nganti Bagong iso tok lebur ning kayangan kono, aku persasat ilang kekuatanku. Mula kowe terus bungah atimu, seneng pikirmu merga kala mangsa kowe jangka patine Semar, bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Ayo, iya apa ora? Apa aku tak waca kabeh legetaning atimu? Apa njaluk tak waca kabeh? Lehmu gawe gara-gara tok ucapake geger kayangan ki jane ora sepiro. Wa ming sak ucape Bagong. Ya bener kayangan ketaman hawa panas. Ning ora nganti para dewa padha mlayu saka kayangan. Kowe iki nek omong senengane ora mbok pikir kowe ngandhake dewa kena gara-gara sumpahing Bagong padha mlayu kok kowe ngandhake kula wis ngirit Wadyabala dewa. Tegese dewane dorane ndi-ndi to kowe? Pinter ya Semari Asem. Gatekan wong iki apa sing diucapke wong iki iso dimbalikke dienggo menerjang. Mbok rasa omong kok aku sesuk mangkel lho omonganmu. Kowe iki nek omong kowe waton ngawur tur waton njeplak cangkeme ora. Ayo. Ayo kowe arep wangsulan piye? Lah nek kowe nang kene mau ijen aku percaya kowe nek para dewa iki padha bubar ora karo-karuan. Ning kowe ngandhakake Kakang Semar nek Bagong mboten purun kula boyong kula rudha paripeksa amargi kula sampun beto Wadyabala Durandara Wadyabala Dewa. Lah tegese dewane do ora ngapa-ngapa to. Upama sumuk rak ming ngucul klambi to. Kowe iki senengane gedhek-gedhekke perkara.
nek sing salah rombong aku mbuh Bagong mbuh Gareng mbuh Petruk mbuh Pandhawa mbok gedhek-gedhekke permasalahane mbok gedhek-gedhekke perkarane pamrihmu bimison jangka ringkihe Semar Bagong tak tamengi Bagong tak betengi yo boyongen anakku boyongen anakku Bagong boyongen neng kayangan waton kowe iso nglindhengke mestakane Semar waton kowe iso nglindhengke sirahe Semar kakangmu iki boyongen anakku Bagong gugu karepe dhewe kula besmi bali rismanipun Durah Agung Kakang Semar matur nuwun Pak sembah nuwun Pak sembah nuwun nek mboten wonten Bapak dados napa kula? Matur nuwun nggih Pak. Rai. Salahe ra wangsulan. Aku wis ben nek ora tak ngenekke ndak ora jarak perkara. Wong sing jarak perkara Bathara Guru iki perkarane titah kok senengane medhun melu-melu. Malah niki nganu Pak. Bebasan napa jenenge? Apa terus jenenge terus? Apa? Lho apa jenenge? Peribahasa lho. Peribahasa apa to? Sambil menyelam minum susu. Nah, minum air. Sambil menyelam minum air. Tegese ngene, Pak. Bathara Guru nek iso kalah jaluki Prabaya nggo mbangun desa. Ngoten, Pak. Setuju to, Pak? Kowe iki pikiranmu kok mung arep ngerampok wae. Lho, ayo dilahirke iki didadekke copet. Dadekke copet dong. Wis kok gampang nek Bathara Guru engko kalah karo aku, tak jaluki Prabayane aja kuwatir. Asik. Lakon minggu ngarep aku gotong royong. Ngecor dalan. Ngarep omahku tak gawe kandele 20 cm. Dalan liyane tak gawe 5 cm. Ora jenenge wis urip to kowe kaya ngono kuwi jenenge kowe iki apa jenenge mulyake awakmu dhewe. Nduk liyane gampang jeglong nggonakmu ora apik kaya ngono. Bagong wis nek ngono kowe ora usah melu-melu. Petro dalem Pak. Rene. Bathuk ndi? Enggak. Mungsuhmu kok ora bain-bain para dewa. Ya, nggih. Tak dilat mbun-bunamu kowe ora kena lara luputing pati. Kowe ditamani gaman apa-apa ora temomo. Kowe mungsuh dewa menang bengi iki. Estu, Pak. Domongi kok. Matur nuwun. Adimu belani? Nggih, ngestakaken dawuh. Bun-bunan kula, Pak. Wah maknyes. Dian. Kula ditumbak ya ora temomo, ora. Disuduk keris ya ora temomo, ora. Di circle ya ora temomo, ora. Gleleng iki kok aku arep ngajar dewa-dewa terus. Ya. Halo, Pak. Kowe arep melu perang apa? Melu. Iduku wis entek. Wih, senengane kok. Liyane wis waton teles. Aku ora kepoyo. Gak aku mer. Eno. Lara dikai aku ora. Wis. Wah, edan. Nang mripat Padang ya, Tru. Ketetesan soalé ngoten. Kula mboten lega ra sing manah kula. Menawi mboten belani iki Lurah Bagong. Bapak Marasepo kula nyuwun dipun dilat. Supados kula digdaya. Bagong piye iki? Ora apa-apa, Pak. Yakin? Iki anakmu apa?
Iki anakmu padha karo kulit dagingmu. Kowe engko ndak duwe panyokro bawa sing ora-ora karo aku. Iki sing njaluk bojomu lho. Ora masalah, men bojoku gleleng. Ngombok menawa melu perang ya nem. Nggih. Monggo iki lho Semar kula aturi ndilat dateng kula. Bagong piye, Bagong? Waduh piye ya? Nun bathuk. Oh nggih. Lali kula. Yen pangapunten Bapak Semar ngen bathuk. Ngono bungkuk ora. Ngene wae Mer. Ya saiki dijajal kadek dayane. Bapak ro anak menang sapa? Aku wis rong sasi ora lho, Mer. Kowe kok kumawani ora. Kegudung kelemu. Penyanyi kula niku kaliyan bapak menika sampun kados anak dhewe. Amun de panyongkra buwon sing mboten niki ming demi keamanan supaya mengken wonten dewa sing mlebu wonten ing Bale Wisma panjenengan menika kula ingkang ngadepi kula wusu. Oh bojomu iki anu Bagong biyen olahragawan pencak silat to. Heeh. Wah kowe pothok biyen ngarat boto papate prel padha aku ngarat kerupuk 8 kerupuke aku wae kuat lho mung kerupuke kok dipamerke Petruk dalem Pak Nala Gareng Bathara Guru nek pancen nggawa wadyabala dewa dirampungi oh nggih ngestaken dawuh aku muling karo kowe ya dewa iki malati nggih. Mula nek ngantem dewa ki aja nganti ngantem nggon rai, wis ora kena. Mergo kuwi wis dipesthekke karo sing gawe urip nek dewa ki pancen duwe derajat lan pangkat nek diantem nggon sirah ora bakal kena. Waduh, terus nggen pundi? Ngantem dewa ki dada medun. Dada medun. Pupu angsal entuk. Weteng angsal entuk, waton dada medun. Ya, Tru ya. Ha iya. Omongi nek diantem nggon weteng apa-apa nggon pupu apa-apa diplotot wae kuwi le mari 3 dina laran-laran nganti suwane matuk ngono lho Bagong awi pusaka ha iya kelemane nang kono kuwi Nala Gareng karo Petruk kowe mangkat to dhisik ndika ngestaken dawuh Pak nggih Pak ngestaken dawuh Pacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta wah dewa do tekan kene ya Tru. Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngomong awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan Pak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Kowe jane ikhlas ora ewangi aku. Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulih ngono.
Wis mau dikandhani karo bapak didilat bathuke mbun-bunane karo bapak. Men dadi wong digdaya barang tekan kene ngundhamana wis setan kowe. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mung ngomong apa anane. Ning mergo guru ki jane mung golek dak-dakan ning pasulayan karo bapak. Mekasan sumpahku ki dienggo dak-dakan ning pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Iya. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng ki cah ringkih kok. Wis didilat mbun-bunane. Garenge ora cerdas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok mung ora cerdas. Kowe mangan balungane ora cerdas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Siap gerak. Waduh. Ora tak siapke linmas ki ardo tuman ora. Wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu, kok cangkemmu. Lencang muka, gerak. Cegah gerak. Berhitung mulai. Tempe 1. Sate 2. Goblok kira tau baris ora. Ora sembrono, minggira nek pancen kowe moh perang kowe mundur. Tan tangane karo Petruk. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya runanggana magawe gelari wang-wang iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan? Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ayo. Sing ngarep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarian. Oh pacare. Utuh. Bathara Penyarian. Kewajibane nyatet nang kayangan. Mula kok ngendi-endi poin? Ayo. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Nderekke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, nderekke Ndara Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya. Ora imbang piye? Ngarep rung ngarep, cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ae sapa? Bathara Yama Dipati. Wajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku untung musuh tukang jabut nyawa. Ha wis karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Yen ora sanggup catut. Nah. Hartaku kompoan nyatut untune Yama Dipati. Dheke sadurunge jabut nyawaku jabut sik. Monggo lek ku jabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung udus kowe. Iku senengane nek dikeplak mbales e. Mbales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nara garing tak tampa. Pangestuku tampanono. Lho nggih. Bathara Penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampanono. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nara garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya Petruk ulun tampa.
Bathara Brama, Brama. Hah? Brama ora Grama. Bathara Brama bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulan Yamadipati bekti kula, ya Gareng ndak tampa. Bathara Yamadipati bekti kula, ya Petra ndak tampa. Yamadipati bekti kula, ya Bagong ndak tampa. Ora ngecer. Wajabun ya wajabut untukmu. Wonten menapa Pukulun? Nala Gareng pripun? Aku entuk jawing wang Pikulun Jatimurti. Ya pepundhenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, merga Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candradimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange kareping Bathara Penyalian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brama lan Kakang Pulun Bathara Yamadipati. Yen kowe puguh ora menehake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pukulan Bathara Brama ki dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti ludes keles tanpa sisa Nala Gareng. Setyaki tinunun, waduh. Gadanira wirang tumandang. Ben to, Truk. Setyaniku garwanira. Ameng Gareng kok suluke Setyaki. Ameng ketok gleleng ora. Sri Baladewa Narpati. Nah iki ngopo iki ora. Ora sah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong, gawe cintrakaning adi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadi, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan nggone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, buk terus reng. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kena ngapa kok dewa ki ado sengit karo Semar iki jane masalah ya apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah apa? Aku tak takon karo kowe. Aku tak takon karo kowe, masalahe apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, aku ngarep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang kuwandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Ora minggat suarep aku tiban tangan kene marganing patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Reng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya. Iya, iya. Kene merganing patimu, mang maju kula ladeni Bathara Penyalian. Arnendi oh awas
Dodo medun. Oh iya, Ding. Dian. Ngatek aji lembu sekilan kowe keparang. Ayo. Milih awakku. Jabut nyawamu, jabutan. Awas. Oh. Wedan. Kang. Ngapa kowe muda iki? Bingung aku, Tra. Mungsuh dewa doyak terus gregeten tak plotroke kathokku. Jarene wong tuwa ki nek mungsuh bangsa alus ngono kuwi iki jare kon wuda. Tunjukke sik, tunjukke. Kaya apik-apik kok. Kok kaya kutuk to, geng kutuk ndasmu. Man-mangkel aku. Ben, nganu aku ora entuk kesempatan ngantem. Ya mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditontoni kaya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong, ora wis didilat bapak nang bun-bun to. Jajal, gue ngetes ampuh apa ora. Oh iya, Dik. Ayo jabutan aku. Oh, lakon mati. Ayo, tak selenggarake regane nang kene ku, Dra. Santai wae wis didilat bapak. Waduh. Modar. Hilang nyawamu. Gong, lho kok wangsulan? Pet-petan ndasku. Iso tangira? Iso. Lho. Iso omong. Iso nyawane papat lho. Weh, ladara. Oh, jabut aku ora mati, tak jabut kena. Aduh, Bagong oyak-oyak Kakang Yamadipati. Iki sapa iki? Brama. Wedan. Kowe Brama? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu. Brama Kumbara? Udu. Adimu ndi? Sapa? Mentili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat jabut nyawamu. Aku nek ngamuk mati
mataku lamur apa ya? Petruk sing tok jabut. Sarae mendono. Ngawur ngene ora. Iya, cuman balekke nyawane. Wis. Wong edan. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumendlepe tak jabut. Saking mangkelku. Ha iya. Tapi ya wis ora ngono ndadewane aja ora sak kepenake dhewe kok. Ha iya. Piye nang ngene iki? Woi, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah dirgantara sajake dukonan kae. Terus, ayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu kae kene. Ya. Marika den prayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar. Piye? Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar inggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong ki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan sak mangke badhe kula lebetaken wonten ing kawah. Iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menapa ngenipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka, ning sing tok nggo alasan anakku Bagong. Pak, kan nanti Pak. Sing nukokke semen sapa, Pak? Wis ben nengke wae wong iki bapak iki mbelani kowe lho. Menawi Kakang Semar purun, tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula puyung dateng Kayuwangan. Apa ora gelem? Iki anakku sing tak tresnani, sing jeneng wong tuwa ki natohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal owel. Pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben Pak, wis ben. Tak bilanane adikku. Bapak wae sing lenggah nang omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan, dadi mati ki wong loro sisan. Kowe iki jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia. Bahagia dengkulmu ora.
aja nala garing aja Petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula. Nala garing aja ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggane omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong boten namung Kyai Semar Kakang Semar nanging klebet nala garing Petruk kedah kula boyong wonten ing Kayuwangan. Wong siji kok ijole telu iki piye? Kedah mekaten Kakang menika ingin dados panyuwun kula menawi boten nggih Bagong ingkang kula beto. Piye nala garing wis ora apa-apa Pak wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ora suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawahmu sik to. Ya wis ide ngono lho. Nek kowe arep ning Kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki kudu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nala garing karo Petruk sing munggah ning Kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih kula nderek pukulun. Nah ngaten kula aturi bidal. Sak menika sareng kalan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayu.